ndak iki golek swara iki Mas Al, orang-orang gentong iki. Walah, katro nyawangi tales. Itu dua tales itu beda varian. Oh. Iki lho orang-orang gentong ngene iki ya. Itu jangkrik iki, orang-orang bukan gentong. Anu kok tak ingu kok ngene. Oh. Dulu di situ. Nek-nek taman ngajeng. Lah sampean ngerti to orang-orang gentong? Ngerti lah. Hmm. Suwi ra ndelok. Oh, diingu to. Ya aku gelem lek mana. Ha ha ha.